Pacitan. Pacitan Serwi. Diajar sing ngendang yo lekel. Matur sembah nuwun. Ya. Karo mbak-mbak maranggono sing wis mbuka swasana limbukan malam kedua. Ya.
malam kedua ya mak. Iya, wis mau. Iki bengi sing pungkasan no. Tegese bengi malam kedua. Malam kedua. Pancen tak aturake kaya mau bengi nek ciri kase temanggung ya parakan Wanasaba iki mesti ora trimo sewengi ning mesti rong bengi. Iya, ngono ya mak. Iya. Kerep nok kene iki. Iya. Ora ming trimo sewengi ning rong bengi. Ning ya akeh sing njaluke rong bengi mbayare sewengi ya akeh. Iya. Ngono ya mak. Heeh, ayo piye ta ya. Wah ya ora apa-apa mak. Matur sembah nuwun. Mau wis ketemu karo penyanyi Pak Siswanto sing kagungan kajat ya kuwi nyupetake atmajane ya kuwi nak Mas Wildan Satrio Abimanyu. Ya. Wis ketemu ya mak, wis ketemu panjenengane ngaturke panuwun seneng no. Ya. Alhamdulillah. Awak dhewe nggone ngaturake pasugatan ringgit purwa sewengi natas mau bengi tinampa kanthi lega penggali Bapak Siswanto. Oh ya. Mula nganti panjenengane ngendika pokoke sok taun ngajeng kula ajeng nanggap malih. Niki sampean ampun celemongan lho Pak. Niki disekseni danyange lho. Nggih pun. Oh ngono ya. Heeh, diparingi rejeki-rejeki kula mboten kurang tambah kula ajeng nanggap malih. Acarane ya supitan meneh no. Oh, sing disupitke Pak Siswanto. Jarane arep benerke ngono jarene. Iya. Ya wis ora to ya, Mak. Iya. Elisa, ada kabar gembira. Ya. Sudah ditransfer oleh Pak Tristianto dari Klaten. Ya. Uang 2 juta. Ya, kowe kon nembang caping gunung entuk 1 juta. Wah. Transfer neng rekening. Rekeningku. Oh. Ini ya diwenehke, Mak. Langsung tak wenehke kono, engko ndak rewel bocahe. Ya. Caping gunung ayo jumeneng. Cih, wah. Ya. Sudah alhamdulillah ya Pak, rezeki anak soleh. Apa? Rezeki anak soleh. Rezeki anak kentir. Rezeki anak soleh orangnya tampani sih. Iya. Iya. Guys masuk neng gonaku rong yuto, kowe sak yuto. Iya, matur nuwun gih Pak. Salim sike. Salim. Ampun kapok gih. Matur sih manuwun Pak Seno. Ampun kapok, ampun kapok. Pak Tris matur sih manuwun gih. Pak Tris Tianto kowe sing sesuk. Lumantar penyanyi Pak Tristianto, Pak Tumiono, Direktur Bika nimbali neng Klaten. Yo. Oh, di tanggal 27 ya. Iya, itu sindene diharap full tim. Oh iya, ngono yo. Siap. Yo, dijenggleke anu apa jenenge iki caping gunung. Yo. Sadurunge matur karo para lenggah sa. Matur napa? Lah ya kowe minta maaf selama neng kene kowe berbuat apa? Oh nggih, kula matur sembah nuwun matur maaf. Sembah nu anu nyuwun pangaksami. Nyuwun agunging pangaksami. Heeh. Dumateng sedaya warga Boresan. Boresan bener ya, Pak? Bener, Bansari. Boresan, Pak? Boresan Bansari Temanggung. Boresan Bansari Temanggung. Dene kathah ketal kituling atur kula. Hey. Kathah lepate ngatur kula ora ketal kituling. Aku melu-melu Pak MC MC kae lho. Aja nek ngebasa. Salah. Salah. Kathah lepat atur kula, kula nyuwun agunging pangaksami. Duna dungkaping tanduk. Duna dungkaping condak tanduking kula ingkang lepat kula nggih nyuwun pangapunten. Nah. Nyuwun agunging pangaksami. Nah, karo Pak Siswanto sing kagungan hajat. Kale Pak Siswanto ingkang bagus dhewe. Kowe kuwi kok kale Pak Siswanto. Kula matur kale Pak Siswanto sak kula warga. Kula nggih matur katur Pak Siswanto sak kula warga. Nah. Dene kula kula sak kanca benjang nyuwun pamit. Oh, kula sak kanca benjang nyuwun pamit. Nah. Matur sembah nuwun sampun diparingi mangan sing kathah. Mangane rasa diucapke. Kan ya matur sembah nuwun. Iya ning kuwi wis dadi kewajibane matur sembah nuwun menawi wonten lepat atur kula anggen kula ngayahi sedalu menika. Ya sedhuwa-dhuwa alon-alon. Ya, menawi wonten lepat. Menawi wonten lepat anggen kula ngayahi sedalu kalih dalu menika. Dalu-dalu menika? Kalih dalu. Kalih dalu menika anggen kula ngayahi sak kanca. Sak kanca. Kula
Kula nyuwun. Nyuwun. Gunging samudra. Samudra ngopo digawa-gawa? Samudra digawa nggo ngrujuk raimu kuwi. Samudra nyapa? Samudra kuwi. Njaluk Pak, njaluk samudra kenapa? Ora njaluk, nyuwun samudra pangaksami. Samudra itu luas, pangaksami iki pangapura. Nyuwun pangapura sing gedhe. Oh, minta maaf sebesar yang sebesar-besarnya. Oh, nyuwun samudra pangaksama. Mugi-mugi Pak Siswanto. Mugi-mugi. Mugi-mugi ora mugi-mugi. Mugi-mugi Pak Siswanto sakula warga pinaringan. Pinaringan rejeki ingkang kathah. Supados benjang. Supados benjang saged nimbali Pak Seno malih sakonco rombongan. Amin. Amin. Nah, putra ingkang dipun kitanaken. Putra ingkang dipun kiton kitanaken. Kitan iki ngerti ora to kita? Kitan iki apa? Supit. Supit. Supit iki apa? Supit sing go mangan mie ayam. Deng apa nih? Supit gua mangan mie bunyur. Hah? Nuni apa tuh? Supit ki orang gua mangan mie ayam. Supit ki piye kakung di supit ki ngerti ora? Di apa wong lanang? Oh, di sunat po. Heeh, ngerti ora di sunat. Tahu nek di sunat tahu, oh. Supit rareti. Di sunat ki digapake. Di gunting kuwi ne. Apane ayo? Burunge. Liarmu ni bingung deh. Burunge ra. Nah. Iya, dilangi cucuke men ra ngoceh wae. Oh. Nek ra dilangi po ngoceh wae. Ngoceh wae. Oh, durung tau reti aku. Berarti kene cah cilik-cilik kae ngoceh. Wah iya. Dek gonmu ngoceh ra. Mbok tarungoke. Aku durung tau reti. Ora ngerti wong kuwi ngoceh ra nyuwara kok. Ya, mangga dijenglengke sa. Ya. Panjen cah. Ayo piye cah pinter kok ya nak. Ya. Pimbian ya mesake memelas iki. Sadurunge melu aku uripe iki wis. Nelongso ya, Pak. Nelongso. Panganane trimo sego mambu tak pepe terus mengko tak goreng dadi intip. Ora apa-apa. Karo Indomie wae ya, Indomie nggo telung dina. Saiki nek mel aku saiki bareng wis. Ayo, mulya pawiro. Mulya pawiro. Mulya pawiro dengkulmu kuwi. Maksude panganane wis aneh-aneh. Saiki sabane wis bangsa toko-toko gedhe kuwi. Mangan mie ya nglingarani. Tahu jajan karo aku marang isin-isin ke aku kok, Nak. Iya, aku ora iso nembung wong tulisane Inggris kabeh kae. Heeh. Iki apa to sa aku ngene iki? Wah. Mojito, mojito. Mojito ya. Mojito. Kuwi banyu dinei sirup ono sparkling-sparklingnya. Sparkling. Soda gitu. Sempakling cawet. Sparkling. Pak, nah, iki iso isin aku ya iso isin lho ngene. Lah ora ngerti ki takon. Oh iya, sparkling kuwi soda kan lo, oh, kono ono minnya, ada jeruk-jeruknya, ada sirupnya, itu namanya mojito. Mojito, ya. Pira, banyu koboan kan yo, mirip. Oh, benen naik wedoyan. Onjur aku ora. Ya, mie barang kae jenenge beda-beda. Spaghetti. Apa? Spaghetti. Ah, ya wis mie ngono wae kok spaghetti, spaghetti. Aku mangan iki sa. Ini namanya spaghetti, Pak. Mie ngono kok spaghetti, wah nganti dedreg padu. Kan. Iya, ais radong kok ya. Burger. Heeh. Burger. French fries. Apa kuwi? French fries. French fries ya apa? Kentang goreng. Ah, mbok wis kentang goreng ngono ya. Meng ngomong arep nembung kentang goreng kok ilate nganti kecetit. French fries. Aku swega. French fries. French fries. Iya, wis kentang ngono wae wong kene iki malah ngerti kentang. Mula do nandur kentang sama sapa katoke suwek kentange metu. Kabeh do duwe kentang dhewe-dhewe. Aku jane dagelan iki rung tanggap lho, rung maksud maksude piye iki kok do duneke kok do guyu ya. Iya. Maksude metu mula ayo padha barengan nandur kentang sama sapa katoke suwek kentange metu. Lah kuwi aku iki rung dong. Iya. Gak endi nul nak? Iya iya, wis ben mengke wae. Rasa digagas. Kene saiki ya padha nandur kentang. Kentang lombok barang. Iya. Lombok. Kowe mau nek ora tak elekke. Apa? Wis arep kurang ajar to kowe? Apa? Aku tuku gorengan tahu tempe kok diplastiki terus ning nggon kebon lombok. Karo ngopo sa? Loh, kan metiknya lombok tinggal di sini, Pak. Mangannya ning kebon lombok, lomboke kari metik. Lah iya. Iso diajar wong kene kowe. Kan fresh.
seger langsung dipetik dari pokoknya. Ah ning ora ento kuwi mlombok iki dadi pangupa jiwa piyai kene kok tok pediki. Tiwas aku mah golek tas kresek e. Arep panen. Arep panen lombok kowe. Ya lumayan lho iso nggo gawe indomie seminggu. Ah tak alok maling tenan. Iya. Ayo. Nenune. Saben bengi kompak sempak yang ngene. Kompak sempak. Ayo, ya ora apa-apa. Ora apa-apa isik-isik kan isik jomblo iki mencolot-mencolot ora masalah. Iya. Ya, piye kowe entuk wong boresan ngene piye? Boresan ngene entuk apa ya aku? Wah, uripmu mana penak lho, hawane sejuk lho. Entuk lemah, entuk panganan, panganane enak-enak. Terus mengko dulure akeh ya ning kene. Ning kene iki sayange siji. Apa? Kene-kene iki nek ngemu bebek, bokonge ana silete. Kok ana silete? Mau sing disuguh awak dhewe separo-separo. Kan nek metu langsung separo, metu langsung separo, kene wis dipasangi silete. Sekali metu ya wis separo ngono ya. Ya pengiritan ekonomis. Mbok ora protes to, Pak, wis dine pangan iki bersyukur ora dijarke wae lho. Aku meng muni kok bebeke ana bokonge ana silete aku. Mangga. Yen memacang mung karo janur kuning. Ya. Apa? Hah? Ora reti aku ya ngomong apa ya, Mong? Aku sok ora reti aku ngomong apa, Pak? Mbok sesuk-esuk periksa sa. Mun nek kentir barang kowe. Ya, ya. Ora apa-apa ya. Ora ono apa-apa sesuk-esuk. Ya. Kembang. Kembang. Harus sing ngendang yo retel wae. Iya, arang je bocah nom. Nek ndelok gerakane ngene iki lucu, nek ndelok anu polahe Alisa iki nyenengke, ning aja pisan-pisan ngejak lunga dheke. Ngopo? Mirang-mirangke. Kok mirangke kenapa? Aku wis kisinan bola-bali. Kuwi nek tak jak ning luar Jawa anu nyambut gawe anu nek teko ndono ra rong dina sadurunge iso jalan-jalan. Iya. Aku tahu lho jalan-jalan karo Alisa iki bareng karo panitiane. Dek iki ning mburiku ki ora ngerti nek ngematke aku terus. Iya. Pas liwat ning nggon toko sing nuwun sewu mamirke busana ndelo wong wedoke lho kan ana patung sing dikathoki dinahi BH kae to. Lah aku noleh iki manekin manekin. Heeh. Aku noleh ndelokke ngematke di hayo. Hayo matane cenanangan ndelok apa? Aku ngono. Wi, ora wong edan kuwi, dalang kok dunekke matane cenanangan kuwi.
Lah ya ngisin-ngisin ke ya inggone wong wedok ya ana lampune ya ben ketok tapi kan ya sepado wis ketok kok dipake cedak-cedaki ngopo ya Pak Seno ngopo ngono lah. Iya ya meng ngematke kok ora apa-apa to ya. Iya goleke bojoku tak kok. Meng ukurane ora apal. Oh. Ya ora apa-apa. Malah apal ukurane nggone wong liya. Iya. Bareng tak tukokke dienggo bojoku. Lho kok lobok, Mas? Lho 36 to? Ora ya. Aku 34. Aduh, tak iso apa 36. Mangga, ya. Ayo, parikan. Ya. Iki parikane ora merti dusun ora anu ning ndongake bocahe sing supit. Ya, ayo saka Mbak Tiwi, monggo. Mas Wildan Satrio Abimanyu asmanane. Asmane kok asmanane. Ya. Ya, ayo. Ana setan. Ana setan. Kok nolah-noleh. Kok nolah-noleh. Mugi Dek Wildan dados putra ingkang soleh. Dadi putra sing soleh. Ya wis bar supit. Ora apa-apa nek ndongake ben ndang mari ora apa-apa. Ayo Ika. Yo I. Numpak sedan. Numpak sedan. Neng taman mini. Neng taman mini. Kagem Dek Wildan. Mugi dados putra ingkang migunani. Ya, ape. Yo Cita. Wis, engko kok ya mikir lho sa ora begitu. Aku ya kok. Ah iya kok. Anggep yo. Tuku ketan. Tuku ketan. Neng Surabaya. Neng Surabaya terus. Mugi Dek Wildan. Dadi bocah piguna. Dadi bocah piguna kok ora ana sing kelokke supite yo. Ya. Ayo tim. Asange C. Ayo ngakoni to kowe. Ya mau nek turu ora krasa lho. Lah iya wong saka njaba wedo krungu kok do crita terus jebule sindene ono sing ngorok. Ya tak ceke aku ya ono tak cek. Iya. Aku tak. Padahal turu dhisik jenengan lho. Nah aku rak malah halus to wong lanang. Ah, omong sapa? Aku ku nek heh? Tetep ngorok ya. Aku nek ngorok krasa pisan sak durunge turu mau. Terus do guyu mau. Mak blop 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 ngono ku. Terus do guyu. Nek ora men ngorok. Dong ora. Eh. Eh. Wih, setan ki ora. Dalam kok di lu nyeluk kaya kancane. Piye piye? Jenengan ki ngisor dhuwur muni kabeh. Ayo kuwi ciri khas wong sehat ngono kuwi. Antekno kok ya do ora lunga do nang kono. Kok betah men to iki aku ngono. Sire iki do tak entuti men do lunga terus kasure tak nggono ya do tetep puguh nang kono to no. Iya. Malah Prastiwi iki ora apa-apa. Ora apa-apa. Iya. Ayo parikane apa? Ana jaran. Ana jaran. Kok mlaku-mlaku. Kok mlaku-mlaku. Kagem Dek Wildan. Selamat menempuh bentuk baru. Ora apik kuwi ora apa-apa. Ha iya. Maune ora jalur helm terus jalur helm kok. Iya. Terus ngeleling kae pisan. Heeh. Mangga. Ya jejere Mbak Ani. Ya. Enon enon. Dodolan. Heeh. Terus apa ya, Pak? Dodolan. Dodolan. Apa, Bu? Ora toya kowe. Dodolan. Dodolan dong iki aku arep ngene sik tatin ya Pak Ma dijaluk tatin. Ah ora apa-apa mikir kowe sae Mas. Sik dadi mikir neh. Ya dilewati sik ora apa-apa. Mbak Net sik engko kowe terakhir ora apa-apa men mikir. Iya. Ya, ayo Net. Neng paran. Neng paran. Adem hawane. Adem hawane. Mugi Dek Wildan. Mugi Dek Wildan. Besok pinter lenggunake. Rumangsaku kok. Ayo Pras.
sehat ya Prastiwi kancane do krokan dhek ora krokan dhewe mergo nyerot nggon aku mau. Ya jamu Jawa ya. Mangan ketan. Mangan ketan. Dicampur emping. Sik tak tutupi kuping. Mugi dek wildan. Heeh. Tititeng garing. Ngandel ora. Ning ora apa-apa, ora apa-apa wong jeneng kuwi wis nggawa dhewe kok nek cilik pancen. Iya. Kuwi, heeh. Gedhe ya totot. Heeh. Ya ora apa-apa, ayo. Sapa anik tak ajar nek kasar-kasar. Iya, iya nih. Waduh. Bismillah. Kamu kok ora senengane. Pak Tukiran. Awas ya. Tak polo nek nganti saru. Kok ketok? Ketok wudhele. Terus? Mu Dek Wildan. Arep ngomong ndak seneri ya, Pak. Ya rasa-rasa diomong ke aku wis ngerti kok. Ya wis ngono kuwi lah. Ya Dek Wildan mari ngono wae ya. Ha ta? Wis pokoke sembuh ngono wae. Maksudnya iki ngono lho, Pak. Apa jenenge? Apa? Manuke wis bujel ngono lho maksudnya. Mur budel iki tu bujel to. Ya ora apa-apa. Ngaone lancip dadi bujel saiki. Marang ya diongoti. Ya. Jenengan ya bujel to, Pak? Hus. Kaya ora usah ditakokke ayo. Ayo Mbak Elisa kowe apa? Kowe genti terakhir. Kopat kapit. Rada dawa. Kaya ketularan aneh ketularan Prastiwi. Mugi Dek Wildan sing disupit. Endang cepet dawa. Migunani tumrap bangsa lan bekti marang wong tuwa. Wape, tak kira nek enggal cepet dawa ora. Yo. Nah, ana neno. Panas udan. Udan panas saling-aling. Ceping gunung. Kanca-kanca mangga ya. Misowa capek gunung natian ya natian waton sarato lanang inu mane banyu monggo langgame Mbak monggo dados dek jaman perjuangan. Yo, ya. Nenno. Mangga. Jarene wis menang turunan sing ning sinande ande
Iya iya sinden kok bakul obat. Wulian monggo ingkang loro abang kalsu loro mboten iso dipen amane dileleti niki dina sung dina bakal garing. Batu mo batu tinggi batu roek. Iya ngomong kok nganggo tata krama sing apik. Iya ya wis ora apa-apa orang ciri kase bocah kaya ngono ya Mak. Iya. Ning iki mau pengekspresian tarian anak muda no. Iya. Dadi gamelan iki ora mung cukup dijogeti nganggo lemah gemula ini kadang kala ya iso menghentak-hentak kaya nek nganggo musik kae. Oh iya ya Mak. Iya. Wis Elisa iki pengekspresian joget anak muda. Iya. Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Orkarus alaso. Iya. Sinden blasteran. Iya. Jawa ora, Sulawesi ora. Argentina ora. Iya. Wis pokoke menungso salah kedaden. Ha iya. Menungso salah kedaden ora sapenake dhewe. Heeh.